Nuwun kula nuwun. Ingkang kinurmatan pangarsan MTSN kalih Kutha Blitar ingkang kula bekteni Bapak Ibu Dwija lan para mitra kinasih ingkang tansah bagya mulya. Puji syukur kaaturaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Awit saking sih kawelasipun ingkang sampun paring sakating rahmat, kasarasan, kawilujengan miwah kabagyan. Satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten ing papan menika kanthi kawontenan bekas saras nir ing sambekala. Para rawuh ingkang satuhu sulistya ing budi wonten ing wekdal semangke kula Al-Fatihah Waidatus Syifa badhe ngaturaken sesorahan kanthi irah-irahan piwulang budi pekerti tumrap generasi muda. Para kadang muda taruna ingkang cinaket ing manah. Owah gingsiring jaman ndadosaken ewah-ewahan tumrap ing tatanan pagesangan mliginipun tumrap generasi muda. Unggah-ungguh kados sampun boten dipun kedadosaken malih, tata krama ugi sampun dipun pesu menika saged dipun raosaken wonten pagesangan ing bebrayan ageng. Generasi muda kathah ingkang sampun nilar sukacita, tata krama lan budaya ajeng kinajeng dumateng sesarang. Para kadang muda taruna ingkang cinaket ing manah. Samangke ingkang saged adamel prihatos inggih punika kirangin tata krama wonten pagesangan sadinten-dinten utaminipun para muda. Menika saged katingal ing pawiyatan-pawiyatan wonten griya lan wonten papan sanesipun. Siswa boten ngajeni dumateng Bapak Ibu gurunipun. Wonten griya putra kuman wantun kaliyan tiyang sepuhipun matur kaliyan Bapak Ibu kirang trap silanipun tansih kathah malih kedadosan-kedadosan. Kedadosan sanesipun enggambarake para muda ingkang sampun nilar adab tata krama. Para rawuh ingkang satuhu kinabekten. Kangge ngawekani perkawis punika panjenengan dalah kula mliginipun generasi muda gadah kewajiban ambudidaya amrih budi pakarti luhur saged ngrembaka malih boten ical lan cures katrajang kemajengan jaman. Piwulang budi pekerti boten namung dados tanggal jawabipun para dwija kemawon. Ananging ugi masyarakat dalah keluarga. Piwulang budi pekerti luhur gadah kawiwitan saking keluarga amargi menata tata krama. Munggah-munggah sampun dipun gladi wonten keluarga, mugi-mugi budi pekerti luhur saged tetep lestari. Para kadang taruna ingkang cinekat ing manah. Monggo panjenengan dalah kula sareng-sareng ngrangsakake piwulang budi pekerti menika kanthi dolan-dolan tanpa kendali. Lumatar kagiyatan sadinten-dinten media sosial lan panunggalipun. Pekaten ingkang saged kula aturaken, kula ngaturaken agunging panuwun menggah kawigatosanipun kiranging trap sila saha supasita saestu kula nyuwun agunging pangaksami. Cakep semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.